Kowe kuwi patih lenggaran ditonto babar pisan. Yen kowe gelem tidakku minangka sedulure putrane ingsun Pangeran Hadiwarna. Terus jenengmu sapa? Legawa. Ben saya kowe mantep. Kowe bakal tak pundhut putra angkat ingsun. Ana. Arep atur apa? Mboten napa-napa. Adik ngene. Aduh. Legawa. Mergo saiki kowe dadi putrane Narendra ing negara Danamula. Putra Narendra utawa putra Ratu Rantogara lan ngapusi kudu jujur. Jalaran yen jujur ki minangka kanggo contoh. Contone para muda ing negara Danamula. Coba ingsun mundhut pirsa. Kowe kuwi isih duwe wong tuwa wadon apa ora? Wong tuwa wadon niku tesih gadah. Sing urip. Tesih urip. Lah kowe isih duwe bapak apa ora? Bapak. Bapak mati. Dadi wong tuamu wadon isih urip, Urip. bapakmu wis mati. Mati disambar bledek. Ono santo. Jawo. Ono apa? Enten bedek. Kowe iki tuwa ono bedhek kok wedi. Dadi wong tuamu wadon isih urip, bapakmu wis mati. Nggih, disambar bledek. Apa sekebeng aturmu kena ingsun percaya? Yen kowe jujur. Ayo, matur jujur aja nganti ngapusi. Bapak niku tesih urip. Dadi bapakmu isih urip ora mati. Mboten. Saiki yen bapakmu isih urip, terus jenenge bapakmu sapa? Jenenge bapak kula niku Kepelan. Jenenge bapakmu. Kepelan. Bapakmu kuwi jenenge sapa? Lho, main apa kaya niku? Ora ono jenenge menungso kok kepelan iki ra. Upama naya ya naya, suta ya suta. Genahe bapakmu kuwi jenenge sapa? Mada. Bapakmu. Nggih, Jenenge bapakku kuwi lho. Mas. Gunasanto. Patih Gunasanto. Ya ini kowe mbok odot-odot iki, Ora usah kowe wedi. Cilik ngantian ana wong wani nyenggol karo kowe, gedhe nganti miloro karo kowe. Ingsun bakal tanggung jawab ngayomi karo kowe. Ayo matur prasaja. Jenenge bapak kula niku Patih Gunasanto. Iku ngomong ya. Kowe kuwi Patih Gunasanto. Patih Gunasanto. Patih Gunasanto. Ening. Waduh. Arep kelamak karo Boten sinuwun ampun sinuwun. Ampun sinuwun. Waduh. bener sing diaturake Legawa iki mau. Yen Legawa iki putramu. Sinuwun. Ampun pitados dumateng aturipun Legawa bocah elek menika. Menika ngawur. Ngawur. Kowe kok bisa matur kaya ngono? Ngaku-ngaku putrane Patih, mergo dasare pados pengayoman. Bocah elek ngoten niku teng pundi panggenanipun tetep dadi pepoyokane kanca-kanca. Gitu.
Mulane ngaku putrane Patih Gunasanto kersane boten-boten bocah sing moyoki mergo wedi kalih kula. Iya. Kalih elek golek-golek Tegese golek-golek. ben kondang mergo ngerti Patih sugih ngaku-ngaku putrane Patih ben kajen ngono lho. Cetha niku ajeng ngrusak jeneng kula. Ngaku-ngaku niku anak kula. Sinuwun wonten ing ajengan panjenengan kula matur jujur kula mboten anggadhahi putra nami Legawa boten Dadi ora putramu. Nyai Patih, Dawuh Kanjeng. sampeyan kuwi priyayi putri. Adaane priyayi putri kuwi jujur. Olo kaya ngapa yen bener-bener putrane ora bakal bisa celak. Bener Legawa iki putrane Nyai Patih. boten sinuwun. Sumpah boten. Gunasanto, Dawuh sing ingsun dawuh iki dudu sliramu nanging Nyai Patih. kula wakili sinuwun. Wakili kaya rapat ae wakili. Meneng. Nyai Patih. Kula Kanjeng. Legawa iki putra. Gunasanto. Patih Gunasanto. Iki meneng iso apa ora? Legawa iki putrane Nyai Patih. Hei Wini, pecilan. Ora nyawang. Bener Legawa iki putrane Nyai Patih. Legawa niku Legawa niku boten putra kula. Ora. Boten to sinuwun. Lega atiku Bu. Lho mau belajar apa kok dadi encer pikirane kok dadi pinter. Tas ngono kok aku melang-melang kuwatir nek matur kliru aku sayang ibu. Gunasanto. Patih Gunasanto. Lho Bu. Lho iki tuwa ora diisin. Lah ya kok Ngambui bojone sawang omah. malu aku. Legawa. Pinter adol welas. Pinter alasan lan pawadan. Bener sing diaturake Patih Gunasanto. Yen kowe ngaku putrane Patih Gunasanto, ben ora ana bocah sing wani ngina utawa nyecenges karo kowe. Tegese kowe golek pengayoman. Gelo nggone ingsun krengkuh kowe putra angkat. Mula wiwit dina tak japel nggone ingsun krengkuh putra angkat karo kowe Legawa. Mula wiwit dina iki minggat saka pendopo Danumulat. Arep ning ndi? Arep ndi nek? Hei, Ya Allah Gusti bledeke dah teko. Eh! Mendung. Kaya ba? ayo tinggal Nggih. Aku melok sapa Dimas? Aku urip ngopi nek mangan sapa? Adiwano. Adiwano. Aku ora bisa sabile tahun. Ora sadulasi. Bendang ninggalke pendopo Danumulat. Ngomong ini gimana? Entuk-entukmu sedulur kaya Legawa.
ora bakal junjung asmaning Rama ning arep ngrosot asmaning Rama lan patih Gunung Santo. Nadung didukoni kathah. Monggo menawi Kanjeng Rama nglepataken dhateng kula. Yo kene ora Sawah anggen kula ngangkat memitran utawi sedulur kados Legowo. cetha iki mang. Nanging kula saged mestani Kanjeng Rama menika kirang permati anggenipun naliti dhateng perkawis. Boten saged maos glagat lan pasemon. Legowo menika bocah ingkang lugu. Najan to cacat yen abang dipunaturaken abang, yen ijo dikandak ijo. Kanjeng Rama, panjenengan niku salah satunggalipun sembahan nate paring dawuh dhateng kula. Ya Hadiwarna, lamun besok jeneng sira wis gak angkat minangka ratu ana ing Dawana Mulat, bisa nulat marang Pun Rama, bisa dadi ratu sing madeg ana sak tengah-tengah ati. Menapa menika ingkang dipun mestani ratu ing ati? Apa Rama nggone ngadili karo Legowo kleru? Kentu menggahipun kula. Dasarmu piye? Dasaripun Kanjeng Rama boten saged bedakaken pundi ingkang salah lan pundi ingkang bener. Pramila saking menika Rama, kedadosan wonten ing Pendhapi Agung Dawana Mulat minangka pasinaon menggahipun Hadiwarna. Wiwit medal sak mangke kula boten badhe purun kajeng ratu wonten ing Dawana Mulat. Piye? Paman Gunung Santo. Teng jagat iki boten wonten tiyang ingkang gadhahi kabejan kejawi namung panjenengan. Ing atase panjenengan menika tiyang ingkang lepat ning boten nampi pidana saking ratu utawi pengayoman ing Dawana Mulat ning kapura dipun ayomi. Kok nggih setun temen. Panjenengan iki gelem gawe kok ora gelem ngakoni. Napa karana Legowo niku bocah sing ala, bocah sing cacat? Nggih. Paman. Glegring panjenengan menika menungso. Nanging watake panjenengan menika watak iblis. Tegelan mentolo kalih putra panjenengan piyambak. Nggih, boten napa-napa. Mugi kemawon napa sing dadi ucape Legowo dipun pirengaken dhateng Gusti ingkang Ageng jagat satemah lumusi. Benjang pejah panjenengan disamben bedhek. Boten wonten ginanipun panjenengan nangis netesaken waspa, nanging tinibaning waspa wonten ing Bantala menika badhe ndadosaken lemah ingkang sangat. Jalaran tata gelar lair lan batin panjenengan menika boten nyelaki dhateng kahanan. Monggo kula aturi ngemuti anggen panjenengan ngandhut Legowo 9 sasi 10 dina. Yen panjenengan perang sabil totoane napa? Lho nek sampean lino, sampean mesti badhe cilaka. Mongko pangketing batin anak lan wong tuwa wadon niki bebasan boten saged dipun pisahaken. Direwangi nyembah belamaan panjenengan. Ning kepengin Legowo niku sampean daku sampean aku minangka anak. Yen babar pisan panjenengan kementolo. Iki lan panjenengan paman. Monggo mangke dantaken tembung kula. Nek ana anak kok wani karo wong tuwa, iki dosa kena diarani anak sing duraka. Ning ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana wong tuwa kok ora gelem ngakoni anak, besok bakal cilaka. Hadiwarna. Ngaten menika cetha sih. Hadiwarna kok dados ngaten menika. Rumiyin boten nate bantah dawuh. Nanging sakmenika dadi wani dhumateng panjenengan gara-gara salah kumpul kalih cah elek Legowo. Rusak moralipun. Hadiwarna Kependut tembuhe Legowo. leres
nganti dumbar-umbarke. Negara Danumulat bakal ubah mawut Legawa temene Legawa lan pangeran. Terus gara-gara Legawa calek iku. Wah, lah mati aku. Ampun. Ana apa? Kula nyuwun hidup. Dadi sliramu duwe penganggep yen ingsun arep perjaya lan trilan. Ora. Bali lenggah kene. Mati aku selamat. Tampan ngono. Cek sapa jenengan sedulur? Ingsun mundhut paktine Legawa. Ora percaya niku. Piye? Nyai mati. Bareng ingsun dawuh marang Patih Gunasanto. Mateni marang Legawa Nyai mati nangis. Kaya-kaya ana wadi kang disimpen. Marang Nyai Patih sambung marang Legawa iki mau. Iya. Legawa putrane Nyai Patih. Patih Gunasanto. Ini mati aku. ini. Ora usah nangis. Bener sing diaturake Nyai Patih. Yen Legawa iki mau putramu. Legawa menika leres putra kula sipun. Dadi bener putramu. Nangis tak jejak pisan kok. Senajan bathuk murano tulisane ingsun bisa maca. Mergo Legawa rupane elek. Sarandune ragane cacat. Kowe sing diwana elek. Nggih. Upama Legawa elek iki ya ana pantese. Lho wong kowe bapake ora gadeg. Kula apik iki. Pra rumangsamu, Sing elek Legawa. rumangsamu. Lah takon wong akeh kuwi elek ta apik? Apik. Sajane koyo apik. Mampir nggih. Ya, Suarane tiang kata. Nek kula niki apik. takori. Alah. Belum tak takoki. Aku tak takoki iki lho. Sayangku. Dalam dinicun nggih. Kula niki apik napa elek? Wis santere. Apik ta elek? Ora butuh takok kowe. Hei, aku ini elek tape, Bu. Elek tape. Elek. Tenan. Iya. Alah, oh yo. Elek sinuwun. Elek? Elek. Upama Legawa elek. Iki rupane. Pikirane apik, atine becik bareng kowe. Rupane elek. Pikiran elek, ati bosok. Lho Legawa iki titesmu dhewe. Kowe kok tegel. Kok papanake kandang bebek, turu sak turune kandang bebek, mangan mbok barengno karo bebek. Lho kuwi iki wong tuwa cah apa? Kowe iki patih. Elek, apik, direngkuh. Wong iki putramu. Senajan ora putramu, senajan kawula rupane elek, rangkulen ben saya kuat, sentosa negara Danumulat. Nek patihe kaya kowe, seneng gak sih wong sing elek. Negara Danumulat ame mbok dadekno apa?
ora pantes dadi patih. Wiwit kalenggane kita pecat gonmu dadi patih ing negara Danuwulan. Mergo sliramu wis ora dadi patih negara Danuwulan. Ora ingsun keparengake papaning dalem kepatihan minggat saka dalem kepatihan. Aduh, mati aku. Kula kedah minggat sinuwun. Minggat Kula mboten rangga ninggatan sinuwun. Kula tak tembriki mawon. piye? Minggat. Penak kowe nek mapan ning negara Danuwulan. Arep jejemberi, arep merusak negara Danuwulan. Minggat. Arep apa? Tak ido iki. Triwis. Aku minggat karo anakku, aku pisah karo kowe, aku nonton karo kowe. Umpama Nyai Patih matur. Perkara iki mau wewadine Patih Gulosanta ora bakal bisa ora sah bali ing dalem kepatihan. Manjing ing pidaleman to apa nimbali abdi ben diladeni kabeh abdi negara Danuwulan. Ngono apa Nyai?